Adem iki lho enak nggone. Ya miris ngene. Opone sing miris? Ki ono dandulane Tarsan lho. Kuwi jenenge oyot. Wah, wit ringin iki ya. Adem tapi belum enak kayak gini. Gilir. Tapi lo mistis gini. Mistis. Bone rada deg-degan. Kowe iki awakmu gede. Ana wit ngene kok mistis deg-degan iki yo lapo. Tapi iso dadi duit iki. Wit iki iso dadi duit. Iso. Ya iso kabeh wong ro. Tegor dol kayune. Dadi duit. Duit di kepri pemerintah. Pemerintah. Lah piye jarimu dadi duit ya nek ora ditegor dol kayune piye meneh? Ono carane sing jos. Mosok. Duite uta. Utah. Tapi iso dadi duit. Iso dadi jet. Kowe ngemis ning kene. Tapi apa ada? Wah, yo cerdas menak. Jos ora. Jos kuwi. Ide semerlang. Wah, loke akeh iki. Oke iki. Was. Ayo. Ayo mbakmu boleh duit angel kaya ngono. Ayo. Nek dilakoni. Yuk. Kita akeh wong lewat. Biasane akeh wong lewat sih san. Potensi iki. Aku kuwi. Iki le. Wah, oh ya wis lah ana nek iki. Iki ya wis ketok mistis iki nak. Kalau ini HP. Oh, dikira bendera partai piye? Ora langsung partai. Wis coblosan ya. Coblosan. Kene wis. Allah, liyane upacara. Apa dulu terus ya? Ya, wes wayahe. Memang gitu. Iya. Nang kene dadi mereka emosi tok tuh pacaran mending gue suasana ki neng kono ketok adem lho lho itu mantu mah Biar nih pemerintah yang gawe yununan kuwi epo. Nah, enak ki. Dem. Mantap, mantap. Ngerti sopan santun. Ngene ngadep. Dolanan Facebook bisa. Enak ki. Tek cowok. Ya wah, enggak kaya wong lemuk ngene men to. Derana wong. Ngene. Sinten niku? Sinten? Aku, Nduk. Sinten? Aku Mbah Ringin. Ampun, Dak. Kula boten ajeng ganggu bae. Lah kowe wis lungguh ning kene. Gresah-gresah wae. Kula wong numpan larang kok, Mbak. Boten ajeng ganggu bae. Lho. Sing ngarani ganggu ya sapa? Lah. Mbak, ajeng napa? Koyoke kok tak rungokno gresulamu
Awakmu isih jomblo? Nggih, Mbah. Lah kok ngertos ki lho? Mbah Ringin kan sakti. Lah, pripun, Mbah? Kula kok koyoke boten enten sing nyedaki napa kula niku kelemon, Mbah? Mergo awakmu kurang langsing yo. Nggih, Mbah. Kowe kepengin langsing. Nggih, purun nggih, Mbah, nek langsing. Aku iso ngewangi. Tapi ana syarate. Napa, Mbah, sarate? Syarate ya kudune ana sajene. Sajene napa, Mbah? Ya jelas duit. Mbah Ringin ya butuh es teh, ya butuh mangan nasi padang. Lo. Kurang mesen boten doyan, Mbah. Seneng. Ramesan kayak indok dadar. Loh, kok sami kali kula, Mbah. Tetapi kula gadohe harta mung sakedhek. Ngapusi. Niku tenan, Mbah. Soale wingi niku kula bar operasi plastik teng Korea. Iki yo. Pripun niki? Kowe nganggomu plastik ember kok. Mulane njaluk Mbah Ringin wae. Wis Pripun? gedang-gekno rasa Malah kula, kesuwen. Mbah, niki Mbah tenan. Artone kula mbene iki tok, Mbah. Sing celempet kuwi Boten enten. oh tagihan moh aku. Pripun, Mbah? Wis selehno cedhak kono. Pundi niki, Mbah? Yo, Sampun, sak paling ke mriki nggih, Mbah. Sampun nggih, Mbah. Boten enten malih to, Mbah. kowe engko nek tekan omah kudune kungkum banyu atis. Kok bingung, Mbah? Ngagem es boten. Kanggo es kayak sirup lah, kowe iki es cendol apa? Yo banyu atis wae. Ngapunten nggih, Mbah, ngapunten, Mbah. Nggih pun kula pamit, Mbah. Yo, ora usah kesuwet. Amin. Cepet kok. Iki ya. Ayo cepet, ngumpet lah. Benar lu. Mas, kowe ning ngendi? Tak telepon, nek temu ora aktif. Aku golek kowe ngati nurut dalan, Mas. Kowe ning ngendi? Lucu ditinggal koyo ngene, aku ora sanggup kok tinggal, Mas. Anakmu nangis sing golek kowe. Sinten niku? Ojo wedi, Nduk. Kula merinding jenengan sinten? Aku Mbah Ringin, Lah terus penunggu wit ringin sing mbok lunggui iki. mboten niki mboten napa-napa, Mbah. Mboten nyalahi wite Iya. jenengan. Aku wis ngrungokno kabeh isi hatimu. Lah terus pripun kedae niki? Sakjane aku wis ngerti bojomu kuwi ning ndi. Jenengan ngertos garwane kula, Mbah. Lah teng pundi? Ora tak dudoi, tapi kudu mbok goleki dhewe tak dudohno carane. Lah teng pundi, Mbah? Lo, kok langsung takon. Iki yo ana syarate, Nduk. Syaratnya menapa kula purun? Ngeki mahar, Nduk. Mbah Ringin butuh mahar. Har. Niku pinten? Napa wujude napa, Mbah? Yo jelas duit toh, Nduk.
Zaman saiki ya tetep duit urusane. Aku nyuwun pinten, Mbah? Lah duwemu piro? Kula mung gedhe niki. Niki kula urip pun sasen-sasen. Niki kok, Mbah. Pripun? Yo ora apa-apa. Sing biru barang kuwi terutama. Jenengan asane kula biru. Karo sing abang sing ning mburi. Sepundi, Mbah? Ya Allah, Mbah. Oh, kari ning dompet. Ya Allah. Jenengan kok ngertos, Mbah? Mbah. Lho baringin sekti kok. Pundi, Mbah? Mboten enten iki kok niki lho. Pripun? Yo wis ora apa-apa, selehno kono, Nduk. Mriki mung niki tok, Mbah. Ya. Nyuwun jenengan. Yo, Syaratnya napa waleh, Mbah? wis kuwi wae duwemu yo semono. Pun ngeten tok kula nyuwun pamit. Lho. Jare pengen ro bojomu ning ndi? Nggih. Jatuh pundi? Kowe engko nek lunga-lunga mlaku ngetan terus. Aja. Ngetan, Mbah. Aja ning arah liya. Yo. Nggih. Naoten kula tak ngarang ngetan mawon. Lah mengki kula nak wasul griyane ngulone, Mbah. Nah wis ketemu ya bali ngulon. Oh, mboten. Ana lagune, Nduk. Etan bali ngulon. Jos. Lah buka sithik. Lho lah. Bela kok nyanyi kados ngoten pripun? Lah kok malah nyanyi ngenyek karo Mbah Ringin. Ngenyek karo Mbah Ringin. Yen awak kula nyuwun pamit mawon, Mbah. Yo, ndang cepet to rasa kesuwen. Hati-hati ya. Asik. Lumayan iki Rada merlo iki lur. rada kadel, Blung. Lah, nih genteni wong neh ora? Yo sing akeh ben sugih. Ayo, ayo ngumpet. Yo. Selak konangan. Ayo. Kita sejuk larang kene sik ah. Wah. Kemringet kabeh. Pas sono lungguhan sisan. Jo. Ana iket. Iki dadi bejoku iki. Jiko so kanggo lap muka. Lumayan. Ampun, Mbak. Arep apakno kuwi kete. Ya rumangsaku meh tak pundhut ngono, Mbak. Sembrono. Ampun, Mbak. Kowe lapo ning kene, Le? Ya janjane ya masalah usaha, Mbak. Oh, kowe dodolan. Ya Dodolan apa, Le? es teler, Mbak. Ben rame ngono lho, Mbak. Gampang kuwi, Le. Kowe kepengin dibantu karo Mbah Ringin apa ora? Ya, Mbak, pengen, Mbak, pengen. Ning ana syarate. Apa kuwi, Mbak? Kowe kudu ngeki mahar. Har. Yo. Buka apa, Mbak Pi? Duit, Le. Duit, Saiki Mbak. narano duwite ya ora iso licin. Ngono to, Mbak. Jam tokno duitku. Ya, Mbak. Sik, Mbak. Aku kok malah wedi to ya. Lah ana wong demammu ngene, ra ana wong blas, ra ana suarane. Mbak, takok kene ya, Mbak. Kok trimo sak lembar? Kira, Mbak. Lah kuwi isine akeh ngono kok.
Kok ngerti, Mbak? Mbak ringin. Oh iya. Pindah ya Mas ya Mbak, santai Mbak. Oh, kira kericik, Mbak. Kurang. Tek tenan pura. Lho kok ngerti meneh to, Mbak? Mbak ringin. Oh. Ya Mbak. Iki Mbak, kabeh Mbak. Wes. Tak Mbak, wes tak. Wis remo tak kei jimat ben kowe laris daganganmu. Ya Mbak, ya. Ojo melek. Melek oh. Ya Mbak. Sebelahmu kuwi ana kresek. Ya Mbak. Kowe nek dagang duwite lebokno kono. Laris ngono Mbak. Yen tambah duite ngono Mbak. Iya. Oh iya Mbak, aku nganut Mbak. Oh iya, matur nuwun Mbak ya. Tak kantongane sik Mbak. Wes ndang bali yo, Le. Ya Mbak, matur nuwun. Nuwun Wis, pamit Mbak. Nuwun pamit. Aku pedhi to ya. Ulah, minggu. Dulu sugih, sugih. Wakai kaya kene, Bro. Saya mau gowo. Tinggal ya disajen gini. Wes kumono. Wah. Hidupmu lancar jelas. Sakene tak Iki bagi piro? bagi loro to. Tenan lho. Yo tapi kok nak mangan sejajarno kowe. Gimana bagi loro iki? Ya tapi kan bagi loro sih. Yo wis apa-apa lah. Aku modal ayo cucu. Sing wis kowe ora apa-apa lah. Oh. Besok neh ngene neh lah wis, Bro. Lumayan iki akeh. Merah. Iya. Nah, oh ikat sing kaya ngene kok. Oh, wangi iki. Nek iso ikate sing penting bisa ikut batu dari Kete bari. baringe nop. Mangan sekolah. Yo. Wis rada peteng sisan iki. Hah? Anu dhewe yo wedi kok ning kene kok. Burung ono konsumen. Iya. Kesele koyo ngene kok mlaku ngetan terus kayak mau apa gawe. Sik Awakku teng blojok gara-gara dikom ning banyu es. Oh, malah tambah mekar